sekjen. Nah, jen jadi ketua, kok sing arep berarti. Aku jadi ketua terus, jen kia bahasa ngalos. Kowe iki ngopo ngadek ada buriku? Wes wes, aja gelut. Ayo gak ada tugas gambar ibu titik mau. Ayo Jan. Yo yo, coba tasnya dewe-dewe. Jon, sak karepku to. Din, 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 coba ada penggaris yang tasnya teguh, Din. Ya iya. Aja lali, digarisi pinggirannya kertas, tak turun digambari. Lagi ngapa tau Jon, mbak dilakonin dewe, takonkan terus? Ya sak seku tau, aku lah ketua. Tadi keluar kelompok aja mbak, ya rambut suruh, bisa gak tanda wae. Wes wes, lanjut aja wangi. Kau nyoga, aku gak menang sek. Maaf ya Jan, aku mang sing ngewangi simbok dadi ne rada telat. Lah kan kowe ngerti, nek dino iki dhewe kelompokan to, simbok mau repot Jan, aku ora tega. Le, yang jenenge gawe grabah kuwi kudu sing sabar, ora pareng grusa-grusu. Apa meneh nesu, ya? Ben grabae dadi apik, alus lan nurut. Apa dene karo kancamu, kowe kudu sing gemati, ora pareng nesu, sing sayuk rukun. Eling pituture wong sepuh. Rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Yen kowe ora gampang nesu, kancamu bakal akeh. Wis ta, ayo karep dhewe. Eh, meh duning dhek lunga kabeh. Aku iki ketuae bodho ora ngajeni. Ya kudune kowe ya sinau carane ngajeni sik Jon-jon. Wes ayo mulih sik, ndi HP-ku. Weh, kowe ngapa jalan kak dhewe? Anu Din, orang ngopo-ngopo. Orang ngopo-ngopo kok ngelamun? Oh iya, aku sesok karo kanca-kanca meh kelompokan meneh. Kowe melu ora jan? Jan kia bahasa ngalos, kowe iki ngopo ngadek ada buriku?
Lah iki ngapa ta, Jon? Mbok dilakoni dhewe, rakan-rakan terus. Usah serku to aku lah ketua. Maaf ya, Din, wis gawe nesu kowe karo kanca-kanca liyane. Ngapura ya, Din. Ya, Jon, ora apa-apa, tak maafke. Sesuk menawa dadi baleni. Kunang maaf, matur suwun karo tulung karena anak-anak. Ya wis ya, aku tak mulih sip. Sesuk lampane ngene mari.